Bismillah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wan nisaa wattaqullaha tas'aluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Amma ba'du. Bapak-bapak, ibu-ibu, jamaah munasan rahimakumullah, ikhwan hafidin, adik-adik ingkang kula tresnani, alhamdulillah. Monggo langkung rumiyin sarana njati syukur wonten sadaya Allah Subhanahu wa taala. Pilih wonten kalenggahan dalu punika kula panjenengan sami saged sareng tolong ilmi wonten Selasa malam Rebu pon mugi saestu sedaya ingkang kula panjenengan titah menika kalebet amal saleh kang ditampi dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin. Nomor kalihipun sholawat ugi salam mugi tansah katuraken dumateng junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi dumateng keluarganipun para sahabat tabi'in, tabi'ut tabi'in lan sedaya pendheripun insyaallah kalebet kula panjenengan ing kula panjenengan ngestakaken dawuhipun Allah lan Rasulipun. Jangan makumullah sasampunipun Ramadan menika dewi nggih Pak. Alhamdulillah bulan Juni niki pun masuk wonten wulan Dzulqa'dah nggih. Dzulqa'dah nek boten salah tanggal pinten nika gangsal mas 6 nggih, masuk hari kalau 6 nggih insyaallah ngeten. Boten kraos nggih Ramadan ingkang sampun kula tindakaken. Lajeng niki masuk wonten kala winginane nika Syawal dan Dzulqa'dah sekedar malih Dzulhijjah. Ketemu bodo gede. Mriki calon agak lembu minten Pak Bu. Dereng. Nggih mugi-mugi kados padatan. Nek taun rumiyin pinten mriki? 6. Ya elek-eleke kudu kene 6 sapa iso 7. Karena nggih ibadahnya kok paling terjelek seperti yang ke syukur bisa. Terus alhamdulillah kesadaran masyarakat itu di Kota Panggenan saneka kok maju. Ning konsewu regine lembu niki pindah le Pak Bu. Saestu kula winginane Pak Bos wonten peken nika boten nate segala barange. Kathahipun tiyang langsung teng petani-petani. Teng desa-desa. Mila teng desa saniki do pinter petani niku wis sudah ngunggul. Kalau mlebet niku kalau ben niku regine niku pinten 24, selawe, 23. Padahal anggarane mung 21 sampai 25. Mboten wonten dananipun. Dananipun urunane mung 3.200.000 kali diukur rampung. Niki alhamdulillah kok kados sampun pikantuk setunggal kilo likur ingkang kalih di 21,5. Ning boten kados rumiyin sing rega selikur. Ageng sing rumiyin. Jamane makumullah langsung mawon monggo sarangan. Kalau ben kula sampun matur wonten jenengan saderengipun Ramadan menika nggih. Kula ajengaken kados pundi dawuh Rasulullah anggenipun negakaken makna la ilaha illallah wonten masyarakat Mekah ingkang wekdal semanten kaadaanipun jadi
Niki namung kula maksulaken sekedhik kemawon kanthi pokokipun kata budhe kang sampun aturaken kula mungkin dados sosok dakwah Rasulullah kan luar biasa. Kula aturaken kenging napa luar biasa amargi masyarakat ingkang jahiliyah masa ingkang penuh kegelapan boten terarah nggih piyambakipun nek namung hawa nafsu sakarepe dhewe perjudian merajalela perzinahan nggih ngaten napa malih minum-minuman keras utawi khamr. Terus ingkang puncakipun anggenipun penyekutuan dumateng Allah Subhanahu wa taala. Penyembah dumateng lata azab berhala-berhala nek aja terima Allah. Anake Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alhamdulillah kados pundi bimbinganipun Allah. Namun setunggal kalimat para nabi dan rasul ya kaum ya'budullah malakum min ilahin ghairu. Wahai kaumku, sembahlah Allah karena tidak ada sesembahan yang hak untuk disembah kecuali hanya Allah. Terus kalimat la ilaha illallah menika dipun tuwuhaken wonten salebetipun manah para sahabat. Rasulullah dakwah ing pundi papan panggenan wonten nika. Sehingga muncul sosok-sosok tiyang ingkang piyambakipun menika wonten raos cinta dumateng Allah. Raos ajrih namung dumateng Allah. Dia merasa diawasi kalian Allah. Niki jabane. Dados nek tiyang menika gesang sampun saged kados mekaten insyaallah gesang nika badhe terarah amargi merasa napa muraqabatullah selalu merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Badhe tumindak awon, ora kita ning tempat sepi, dia sadar Allah itu masih ada dan Allah itu Maha melihat. Ya baikpun badhe ning pundi papan panggenan tumindak maksiat, ya baikpun mangertosi sinaosa mbok mrai mboten wonten sederek tangga teparuh nggih di tempat yang asing tapi dia merasa diawasi oleh Allah, ya baikpun mboten badhe nindakaken amalan-amalan ingkang maksiat. Niki coba mila lagi pun kula panjenengan sami jenengan tiang-tiang ingkang piyambakipun menika wonten ing mriki masyaallah Allah selalu ada. Terus nalikanipun kula panjenengan niki nanti sampun nggih Ramadan dipun tarbiyah dipun gembleng supados napa la'allakum tattaqun. Terus kawula ingkang takwa. Kalau baca pengaturaken teman-teman jenengan kados pundi tiyang takwa menika al-khaufu minal jalil wal amalu bil tanzil wal qanaatu bil qalil wal istidatu liyaumir rahim. Kados pundi dawuhipun Ali bin Abi Thalib. Takwa iku wong sing duweni wedi marang Allah. Wajar iki masyaallah. Al-khawfu minal jalil wal amalu bil tanzil. Wong takwa iku wong sing iso ngamalke Al-Qur'an ingkang dipun turunaken dening Allah dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal qanaatu bil qalil, wong sing takwa iku wong sing dheweke iso ngrasa cukup, ngrasa cekap qanaah, ora ketak Allah maringi rezeki ku mung sithik. Angel ya Pak Budi, diweni rezeki sithik ning piyambakipun sudah merasa cukup, merasa bersyukur. Iki jangan. Wal istidatu liyaumil akhir, wong sing takwa iku wong sing dheweke matakaken anggenipun amal-amal kebaikan, amal saleh kangge napa? Sangu nalikane Allah mangke nek sampun mundur. Malaikat maut mencabut nyawa boten wonten sanes kecuali amalan-amalan kula panjenengan ingkang dados sangu nipun. Dadi niki kan aturaken jane makmullah. Bu, teng mriki. Dadi wong sing takwa iku piyambakipun kados mekaten mila. Sosok-sosok sahabat Rasulullah contoh Ammar bin Yasir, Bilal bin Rabah, Sumah bin Khayyat. Niki sosok tiyang ingkang jaman semanten piyambakipun namung seorang budak hamba sahaya. Tapi keimananipun itu luar biasa. Dia begitu derek dakwahipun Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam
piyambakipun udah terus tiyang ingkang tahan banting. Tidak takut dibuli, tidak takut dihina, tidak takut untuk disiksa. Kali juragan itu anak bagi cuman semuanya perbudakan dan memang perbudakan udah biasa zaman semangat. Jadi pasar ini wonten pasar budak, Pak. Mboten apa pasar kewan, ning yo ana pasar budak. Di wonge sing duwe tenaga kuat iku sing regane ning nek kados lembu sing larang itu mesti sing daginge kathah. Sing lembu duduke yo apik, kuwi sing regane larang. Ngoten ya. Budak itu mana ya dia itu kuat, punya keperkasaan, harganya mahal. Terus boten niki jamaah makmullah. Kados pundi Bilal bin Rabah, Ahmad bin Yasir, nalika itu disiksa, ning piyambakipun tetep boten peduli kalian juraganipun. Disiksa yang luar biasa sekalipun dia tidak peduli. Yang satu ada keluar hanya ahad Allah niku gimana? Termasuk Ibunda Sumayyah binti seorang wanita budak, tapi dia luar biasa. Sinaosa sampai maut menjemput, bunuh kali itu wanita. Ananging Rasulullah SAW nyebatakan inilah sejarah yang pertama kali tinta emas seorang wanita yang dia itu mati sebagai seorang syahidah, dan kata Rasulullah dia adalah nanti ahli jannah. Tinggi jannah. Karena ada mila peraturan wonten panjenengan di zaman sementen engkang dalam keadaan kegelapan, dalam keadaan engkang menika masya Allah luar biasa. Kedzaliman, kemaksiatan, gampangannya urip iku ora terarah. Ning kasunyatan zaman Rasulullah. Dengan dakwah Rasulullah, dengan menegakkan la ilaha illallah, Rasulullah cara ngajaripun kados pundi metodenya. Ngajak supaya umatipun menika selalu dia itu mengingat Allah dimanapun, kapanpun saja. Contoh yang paling mudah, Rasulullah ngajaraken nek kowe iku arep dahar, arep munjuk, ya kudu lungguh. Ini termasuk sunah Rasul dengan duduk. Setelah duduk, kalau memang kita harus minum dengan tangan kanan. Kalau makan juga dengan tangan kanan. Membaca basmalah, bismillah. Nek lengkapipun Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar. Nek cukup bismillah. Nek neguke ping 3 niki termasuk sunah Rasulullah. Ceguk. Terus diselehke dengan membaca alhamdulillah. Samu kawis menika. Amalan yang kelihatan sederhana, tapi ini adalah ibadah mengingat Allah. Iki peparingipun Allah, katinipun asma Allah, jenengan munjuk. Barang wis krasa seger sing salit melak ning mriki, jenengan alhamdulillah. Segala puji bagi Allah ingkang sampun paring sedonipun Allah tresno dumateng kawulanipun ingkang piyambakipun selalu mengingat Allah, selalu mengingat apapun rezeki yang diberikan oleh Allah. Rasulullah ngajaraken yen piyambakipun tiang-tiang menika badhe mlebet kamar mandi ya ndonga, metu kamar mandi ya ndonga. Nek badhe sare ya ndonga, bismika Allahumma ahya wa amut. Berdoa. Rampung saking wungu jenengan wungu alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nusyur. Masyaallah. Ting mriki jame makruh. Rasulullah itu mengingatkan terus sehingga kawontenanipun umat itu tanpa terasa dia itu langsung mengenal Allah, yakin mantep Allah niku wonten salebetipun mana. Karena apa? Samu kawis donipun pangandikan tidak tanduk atau laki itu selalu mengingat Allah. Yang wantinipun enjing Rasulullah ngajari dengan doa Allahumma
bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaihin nusyur. Ya diberi dengan rahmat dan pertolongan Allah aku memasuki pagi hari. Dengan pertolongan dan rahmat Allah aku memasuki waktu sore. Dengan rahmat dan pertolongan Allah aku bisa hidup. Dengan pertolongan dan rahmat Allah aku bisa mati. Dan besok semua kembali berbagi kepada Allah wa ilaihi nusyur. Di waktu pagi hari Allah. Begitu masuk sore diwalik. Allahumma bika amsayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namut wa ilaihil masyir. Dengan rahmat Allah dan pertolongan kami atau saya memasuki waktu sore. Dengan rahmat dan pertolongan Allah aku memasuki waktu pagi. Dengan pertolongan Allah aku masih bisa hidup dan bisa mati dan besok berbangkit kembali kepada Allah. Di waktu pagi, di waktu sore selalu mengingat Allah. Sehingga Rasulullah mendakwakan seperti ini. Kecintaan tiang-tiang di mata Allah itu luar biasa. Mila nalikani pun nek Rasulullah ketika ngeten jawaban pun namung setunggal sami'na wa ata'na. Kula midhanget kula dengar ya Rasul dan kami akan taat. Kita zaman makmur. Ini gambaran para sahabat waktu itu yang zaman jahiliyah, tapi Allah memberikan yaitu nama tempat yang tertinggi di mata umat-umat yang kami pun itu gadai keimanan. Mila wonten Al-Imran 191 dipun sebutaken alladzina yadhkurunallah. Tapi iki jamaah makumullah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Lan wong-wong dan orang-orang yang mengingat Allah baik dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dan dalam keadaan berbaring. Tapi sini pun apa jamaah? Samu kawis doyonipun tiyang nika ipun dumateng Allah karena napa muraqabatullah merasa diawasi oleh Allah. Niki nuwuhaken keimanan jamaah. Mila sakniki masuk wonten bab enggal niki sampun aturaken noben nek jenengan kemutan. Nek lali ya wis tutup ikut ngaten ta nggih. Sakniki masuk nggih menika wonten napa konsekuensi iman. Iman mereka saestunipun jemaah dengan dadosaken bahagia kehidupan kita di dunia dan nanti di akhirat. Dengan iman inilah kita itu akan ada rasa sesuatu yang berat menjadi ringan, yang jauh menjadi dekat. Apapun karena iman kita seakan-akan hidup itu ada tujuan. Kok saged nggih? Wong ingkang iman dumateng sesuatu yang gaib, contoh pitados wontenipun Allah, pitados dumateng surga neraka yang kita tidak pernah melihatnya. Niku duweni satu semangat tujuan untuk meraih surga dan arah rasa takut kepada siksa neraka. Nek tiyang boten gadhahi iman jamaah Allah. Nggih, tiyang niku badhe memperturutkan hawa nafsunya. Dia akan melakukan tindakan semena-mena. Dia kata seimbang, manusia itu punya akal. Maka disebut manusia itu makhluk yang mulia sebenarnya. Punya akal. Selama dia itu bisa menggunakan akal. Tapi manusia itu kan jatuh serendah-rendahnya di saat akal tidak dipakai, maka dia itu seperti hewan, bahkan lebih jelek daripada hewan. Jadi kawan Al-Araf 179 walaqad dhara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Walaqad dhara'na li jahannama katsiran minal jinni wal insi.
lan sungguh dan sungguh kebanyakan penghuni neraka jahanam itu dari golongan manusia dan jin. Katsirun minal jinni wal insi. Kenapa? Jamaah rahimakumullah. Tadi pun sebutaken kebanyakan dari golongan manusia dan jin. Ini kita cek koma. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Dheweke diweni ati, ning atine ora digokke kanggo memahami ayat-ayat Allah. Walahum adzan la yasma'una biha. Wong diwenehi telinga, ning telingane ora dienggo midhangetaken mendengarkan sesuatu yang walahum adzan la yasma'una biha. Allah berikan mata, tapi mata ini tidak digunakan untuk melihat bagaimana ciptaan kebesaran Allah. Nek pun kados ngoten niku ngendikan iman Allah, ulaika kal an'am. Maka orang seperti ini itu lebih seperti binatang, balhum adzab, bahkan lebih jelek lagi. Tuh, Pak Bu, niki Allah lho sing nyebut wong-wong sing dheweke iku ora gelem dedhepe dumateng Allah, wonten iman taat dumateng Allah, maka wong kuwi sing ora iso nggunakake atine karena hatinya sudah mati, tidak bisa mendengarkan ayat-ayat Allah, sehingga dia tidak mendapatkan yang namanya nasihat-nasihat yang baik. Dia tidak bisa menggunakan mata untuk melihat bagaimana kebesaran ini pun Allah. Saat ini mawon gampil kebesaranipun Allah nggih. Begitu tiyang neka kathah ingkang naminipun tumindak dosa, Allah maringi ujian musibah tidak berhenti terus. Nggih. Saniki musibah Covid iki jabane makmur nggih. Terus kejahatan berdosa ini malah menajak ini. Sobi jaman makmur. Padahal bayangane kok wis setahun wis kemudian dan rampung, kita tidak tahu jaman makmur. Semua kita hanya tinggal berdoa di hadapan Allah. Allah yang mempunyai kehendaknya. Karena apa? Bama asobakum min musibah fabima kasabat aidinas. Dan apa saja musibah yang menimpamu karena tangan ulah manusia itu sendiri. Nalikane manusa iku kemaki nggih, maksiat luar biasa. Ini jangan makmur. Dia tidak tahu mana yang haram, mana yang halal, semua diterjang. Maka disitulah ada dosa-dosa. Dan Allah akan timpakan musibah sebagai peringatan, sebagai jeweran. Iki nek kanggone wong sing mboten iman, itu beranggapan ya wis iku kudu ngono kuwi secara alami. Tapi kita sebagai orang beriman, wa ala rabbihim yatawakkalun, dan sedaya kados ngaten niku Rabb Allah yang telah memerintahkan. Tadi bahasa memang kalau ada upaya manusia yang ingin berbuat jahat, dan kalau Allah tidak menghendaki, kejahatan itu tidak bisa terjadi. Demikian juga kalau seseorang ingin berbuat baik, kalau Allah tidak menghendaki, orang itu juga tidak bisa melaksanakan. Karena apa? Semua itu ada di tangan Allah. Mila kaginipun kula panjenengan sami jamaah rahimakumullah, kanthi mekaten nuwuhaken bilih sedaya penguasa, kekuasaan itu hanya ada di tangan Allah. Mila kula panjenengan boten usah sing jenenge kemaki dari sombong. Bagi Allah itu kecil. Contoh Fir'aun sing kemaki sombongnya luar biasa sampai mempertuhankan dirinya, Allah hancurkan, cukup ditenggelamkan di laut Merah dengan bala tentaranya. Namrud sing kuasa kados ngoten niku, Masya Allah, Allah kirim seekor nyamuk masuk dalam kepalanya, dia tidak bisa apa-apa, dia harus mati. Di zaman modern, Kemal Atatürk, penguasa Turki Utsmani yang dia itu menghancurkan kekhalifahan Islam, okay, pada tanggal 3 Maret 1924, okay, 24
23, 24. Di saat itulah Turki Utsmani, kekhalifahan Islam dirubah menjadi negara yang sekuler. Azan tidak boleh memakai bahasa Arab, harus dengan bahasa Turki. Masjid ditutup, semua orang-orang Islam dibully habis-habisan. Pada titik kulminasi Kemal Atatürk saat akan meninggal disiksa Allah, itu baru di dunia zaman Rahmatullah. Ya baikpun itu nopo zaman Rahmatullah, karena dia itu suka wanita. Kemaluanipun itu kena penyakit kelamin yang baunya luar biasa busuk. Perutnya melembung, tapi itu isinya nanah. Kalau keluar dari baunya luar biasa. Ngeri jamnya Pak. Dokter pribadi boten sakit napa-napa. Begitu dia kalau sudah gatel luar biasa, Masya Allah, paribasa digaru ide ya Pak. Sampai rojah rajah, buat diwene obat apapun tidak bisa. Sampai dia minta di tengah laut, dokter kena angin laut bisa sembuh. Tapi Allah mengenai tidak. Dia disiksa oleh Allah yang luar biasa, jamaah Allah. Bahkan dia mati pun bumi yang dipaculi orang isorat terdas, Pak. Coba. Niki lho. Abad 20 loh niki. Dia masih 1924. Hari ini belum ada. Ya hampirlah 100 tahun. Tapi kematian pada ya baik-baik pemerintahan ini. Jamaah Allah, orang-orang yang piyambake pun lalai dengan Allah, sombong, malah dia itu menghina ayat-ayat Allah, menghina ajaran Allah, dinullah dia ada. Maka Allah akan memberikan beban. Sudah. Coba sampai bumi sing arep dienggo ngubur lho Pak Bu, dipaculi ora tedas. Coba. Nek jenenge Mas nek majalah Al-Hidayah cerita kisah konten itu tuh ya sampai bumi jangan ono sing mayit dilebokno jujuk son ular yang melilit karena dosanya. Ya kan kalau nanti cerita kota pulau ting Jogja itu Tasik biar gue asli saking Banyuwangi sering dipanggil kalian pulau waktu kuliah di Jogja dan dia itu anaknya orang mampu zaman semanten numpak pit motor itu wah, wis gagah tenan. Kalau waktu niku tumpakane sepeda hotel kalau bis kota kok, gitu. Wirawiri dene tumpakane niku wis sepeda motor terus kayak iki rantai ya kaya wong metal ngoten iki. Kemakine luar biasa. Ning suatu saat dia sudah lulus kerja di suatu tempat, pimpinannya itu meninggal dunia. Di saat itulah Allah memberikan hidayah dirinya sendiri. Dia takziah ikut di makam. Begitu sudah rampung pemakaman, semua pulang. Piyambakipun mendengar siksa yang dahsyat di kuburan itu, jeritan lolongan yang luar biasa. Akhirnya piyambakipun apa? Keluar dengan dingin, tidak bisa berjalan. Akhirnya dia itu boten pingsan tapi dia lunglai nggak bisa apa-apa. Akhirnya pun dipun betot kosanipun. Sasamunipun piyambak dalam keadaan tenang. Mas, kenapa ini mau belum bisa. Akhirnya begitu tenang dia baru cerita. Sungguh aku sekarang percaya di makam tempat pimpinan kita itu saya mendengar dahsyatnya siksa. Saya tidak bisa menyampaikan dengan kata-kata, tapi saya mendengarkan dahsyat luar biasa dengan jeritan lolongan yang seperti itu. Akhirnya korban iku Pak Dian apa hijrah total sing ngene kemaki ya langsung dia tinggalkan dia ke masjid ngantos saniki alhamdulillah Bapak Ibu tasih gesang niku nek kula tekoki piye Pak sing biyen itu pelajaran berarti bagi saya. Disitulah Allah memberikan keimanan dan itu tidak semua orang diberi ngoten lho Pak. Saya itu Pak seupami kula panjenengan Bapak Ibu kok midanget mirengke kados pundi siksa di alam kubur, jelerite kados ngoten niku, kula mboten sak dakwah jamane mangko. Anggere lewat ngono ku wis jelerit kok. Siksa seperti itu, Masya Allah. Ora usah jenenge ngaji ngene-ngene wong do taat, do yakin
siksa alam kubur itu dahsyat luar biasa. Cuma ada hal tertentu saja atas izin Allah. Termasuk suatu saat Rasulullah SAW berjalan di kuburan seperti itu, dia mendengar, maka Rasulullah sungguh diambilkan lebah kurma terus ditancapkan. Kenapa ya Rasulullah? Sahabat bertanya. Iya, orang dalam ini dalam siksa yang berat. Kenapa? Namun sepele, karena dia kalau pipis tidak pernah bersuci. Lumung pipis orang bersuci. Ayo dek mas, ya jenengan itu nek ana banyu yo boleh watu apa godhong apa nggih. Ning kula nggih nate ngertos wong iku gak ana ngono kuwi pipis ngono tembok dikosek nang kene. Niku lecet ora kira-kira yo opo. Ning kula nggih nate ngertos ibu-ibu jaman jaritan. Wah, seneng ngoten niku saking ngono juare diungkar terus pipis karo kata. Wih, rasanya itu serajaman lah. Siksa itu karena apa? Dia pipis bukan bersuci. Apalagi orang-orang yang meninggalkan sholat, meninggalkan syariat Allah, begitu dasarnya. Nih kita dengan iman jangan remakumullah. Nih bukan gak ada iman, keyakinan orang itu harus melakukan kalau dia itu akan menjadi seperti apa bayi hewan. Ono yang mau memuaskan hawa nafsu. Nek dia kuat, ingin mempunyai kekuatan yang dia itu harus menjadi penguasa. Itu orang karena berpikirnya hanya semata-mata nopo. Dia tidak percaya kalau besok itu ada yang namanya hari pertanggungjawaban. Dan yang beriman akan paham. Misalkan wonten peraturan kiamat 36. Ayah sadul insanu ayat sudah. Apakah kamu mengira bahasanya Allah menciptakanmu itu hanya begitu saja tanpa pertanggungjawaban? Dikira Allah nyiptake ngene iki mung anggere wong gawe ngono tok. Mboten. Sedaya niku akan dimintai pertanggungjawaban. Jadi jika wonten Quran surat Al-Munafiqun ayat 115 teng mriku. Kadang jelas ayah sadul insanu teng mriki nggih. Apa hasibtum annama khalaqnakum abatsa? Apakah kamu mengira bahwa kami, kata Allah, menciptakanmu itu hanya main-main saja, abatsa, hanya percuma saja? Memiliki. Padahal Allah menyatakan